Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan lan karaharjan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Selamat berhari Minggu. Kula panjenengan mlebet ing minggu biasa ingkang kaping 3 ing mangsa Prapaskah. Mugi-mugi anggenipun lampah laku tobat kanthi poso sesirik lan tekun anggenipun gegulang iman kapitadosan sansaya ngawohake semangat pamar tobat wonten ing gesang kula panjenengan. Saengga gesang ingkang kula panjenengan tampi saking Gusti ingkang dados nugroho dalem estu ngawohake kasahenan tumraping gesang pasrawungan. Uripe awake dhewe kudu awoh, uripe awake dhewe kudu migunani tumrap liyan. Menika wohing pamartobat, wohing lampah prihatos sajroning mangsa Prapaskah. Temtu mboten namung wohe mangsa Prapaskah, ananging sing paling penting wohing atur panuwun awit nugroho gesang ingkang kula panjenengan tampi. Kadangkala wonten ing gesang yen uripe awake dhewe ora ngawuhake kasainan kepara malah kosok wangsulipun, umpamane bola-bali loro, makaping-kaping mataun-taun susah, utawa sing paling tragis nemai kacilakan utawi katiwasan. Kadangkala utawa malah asring terus digathuk-gathukke kalian dosa. Yen umpamane tanggane awake dhewe utawa malah awake dhewe kok kerep banget lara, saben-saben mari sedhela lara meneh, kok ya utange ra tau lunas, bar lunas sedhela wis utang meneh, utawa lagi ngopo ngono terus kesandung, bola-bali kesandung, pokoke anane kuwi kemalangan sing ditampa. Kadangkala terus awake dhewe mikir, dosaku apa? Mbok menawi mboten awake dhewe sing nemai kemalangan utawi kacilakan, mbok menawi putrane awake dhewe, putune awake dhewe, sok-sok ya awake dhewe terus mikir, dosaku apa? Menapa malih ngantos katiwasan? Kadangkala awake dhewe le mikir, ayo wis kae ya cilaka mergo dosane dhewe. Kados yen wonten ing margi awake dhewe sok-sok ningali tiang mengendarai pit motor yak-yakan, mbuh ngebut, mbuh ritinge ngiri ning nganan, mbuh siksak lan sak piturute. Rikala wong kuwi dilalah kecelakaan, terus yo awake dhewe mikire yo wis lumrahi bali numpak pit motor wiyak-yakan. Nah kadangkala lampahing gesang kula panjenengan nggih dipahami kados mekaten, nek awake dhewe nglakoni urip kuwi yo yak-yakan, ora manut aturan, ora manut pakeme mung sak karepe dhewe, nek terus cilaka ing tembe mburi yo wis lumrahi. Ning menapa mekaten. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan. Kados pundi kula panjenengan katimbalan boten mikir bab dosa sing dadi penyebab kecelakaan utawi katiwasan
ning kados pundi awake dhewe bisa nebi dosa lan sansaya wantun martobat. Menika ingkang langkung penting tinimbang mikir dosaku apa utawa ya pancen kae ngono kae ya smergo dosane dhewe. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Lukas bab 13 ayat 1 ngantos dumugi 9. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso nganti ka dateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono ana wong sawetara sing padha sowan Gusti Yesus matur bab wong-wong Galilea sing diprajaya Pilatus lan getihe dicampur karo kewan kurbane. Nanging Gusti paring pangandika, apa saka rumangsamu wong-wong Galilea iku luwih gedhe dosane tinimbang wong Galilea liyane? Aku kandha ora. Nanging yen kowe ora martobat, kowe ya bakal tiwas kaya mangkono. Samono uga wong 18 sing tiwas kembruan menara Siloe. Apa saka rumangsamu luwih gedhe dosane tinimbang wong-wong Yerusalem liyane? Aku kandha ora. Nanging yen kowe ora martobat, kowe ya bakal tiwas kaya wong-wong iku. Gusti banjur ngandikaake pasemon mangkene. Ana wong duwe wit woh-wohan ing kebun anggur. Wong mau teka golek wohe nanging ora ana. Juru taman nuli dikandhani, wis 3 taun wit iki dak goleki wohe nanging ora metu siji-siji. Wis tegoren wae, tiwas mung ngisep lemah. Nanging juru taman mangsuli, bandoro, kula aturi nyrantosaken 1 taun malih. Siti kiwa tengenipun badhe kula aduk, kula sukani rabuk, mbok bilih saged awoh. Menawi mboten badhe kategor sumangga. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus ing Minggu Prapaskah kaping 3 menika paring pemut lan pitedah dumateng kula panjenengan supados martobat. Yen kowe ora martobat, kowe ya bakal tiwas kaya wong-wong iku. Kaping 2 anggenipun Gusti paring sabdo bab martobat. Awit menapa rikala semanten kathah tiyang sing gathokake tiwasipun sapirangan tiyang Yahudi lan tiyang Yerusalem sing kembruan menara Siloam amargi kakehan dosa saengga lajeng ngalami kacilakan. Prastawa bab tiyang-tiyang sing diprajaya Pilatus sarta sing kembruan menara Siloam menika dados prastawa sing viral, sing populer. Tiang-tiang sing dilalah boten ngalami katiwasan utawi kemalangan kados
tiang-tiang sing dipejai Pilatus utawi tiang-tiang sing kembruan menara Siloam, lajeng rumangsa, "Oh, dosaku luwih enteng tinimbang wong-wong kae." Kesimpulanipun mekaten. Nah, rikala Gusti pirsa situasi menika, Gusti paring sabdo, "Nanging yen kowe ora martobat, kowe yo bakal tiwas kaya wong-wong iku." Sabdo dalem Gusti menika paring pitedah, bilih awake dhewe sing mbok menawa tekan saiki slamet, tekan saiki Kartoraharjo luwih sugih mbok menawa, luwih lancar pakaryane, gaweane luwih beruntung. Aja ngasi rumangsa aku wis suci, dosaku luwih enteng tinimbang wong-wong miskin, wong-wong sing kasrakat, wong-wong sing mbok menawa sakcara ekonomi luwih asor tinimbang aku." Terus rumangsa wis slamet. Gusti mboten ngersakaken mekaten, ning awake dhewe kabeh dikersakake martobat. Mbuh wong sing kesrakat, mbuh wong sing sugih, mbuh wong sing rumangsa bejo, mbuh wong sing rumangsa ora, mbuh sing sehat, mbuh sing sakit, ampun ngantos rumangsa luwih suci utawa luwih dosa ingkang dipun kersakaken Gusti injih menika martobat. Supados menapa kanthi pamartobat menika kados pasemon ingkang dipun ngendikaken Gusti Yesus rikala tiyang madosi wohe awake dhewe awoh biyet, ora gabuk ning isi. Nah, menika gesang ingkang dikersakake Gusti. Awake dhewe ing alam donya iki pindho wit sing dikersakake awoh. Mila lumantar sabdo dalem Gusti dinten menika, kula panjenengan kaajak limbang-limbang. Apa uripku kuwi wis awoh biyet? Apa aku malah mung ora migunani ning mung kanggo gengsi-gengsinan? Kathah nggih, kula nate matur simbok kula tenggriya menika nyimpen piring akeh banget, nyimpen gelas cangkir akeh banget. Alasane apa? Ya sok nek ana sembayangan sak lingkungan ora kangelan jilih. Padahal le sembayangan lingkungan mbok menawa sesasi pisan urung mesti, setahun pisan mbuh jane nggih mboten efektif, mboten efisien. Ning kula yakin nek duwe barang akeh, duwe simpenan akeh, rasane kuwi tentrem. Nggo pamer yo wangun. Mila wonten ing griya-griya menika sok-sok kan wonten bufet utawa lemari kaca sing nggo nyimpen maneka warni cangkir, gelas, mok sing nggo hiasan, ora kanggo gawe. Yo intine mung nggo pamer. Nah, menika semangat nglumpukake lan ora migunani. Gusti ngersakake supados kanthi martobat awake dhewe bisa awoh biyet, uripe awake dhewe migunani lan maneka warni barang-barang, tanda kutip penampilane awake dhewe. Menika nggih srana supados awake dhewe tansah lan sansaya migunani. Ing kutha-kutha gedhe kadang kala wonten sing koleksi mobil akeh, omahe akeh, lemahe akeh, ning kadang kala ora ana gunane, ora ana wohe. Yen ana wohe kadang kala ya mung kanggo awake dhewe. Padahal ing pasemon dalem Gusti, yen awake dhewe pindho wit, ora mungkin to wit menika mangan wohe dhewe. Sing mangan mesti pihak lain, mbuh bajing, mbuh manuk, mbuh petani. Mugi-mugi lumantar sabdo dalem Gusti dinten menika lan kula panjenengan mlebet ing minggu kaping 3 mangsa Prapaskah,
kulo panjenengan sansaya wantun martobat lan gesang kulo panjenengan awoh biyet tumraping Gusti lan sesami. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.